Duwe gedang loro, bengkok, siji cilik, siji gede, enake digapakna ya guys. Jalek komen lah. Wis lah, akhirnya inyong kepikiran tak goreng bae apa ya guys. Wis tak beti. Lanjut tak rajang-rajang dadi papat ben ora kegeden guys. Sing cilik juga dibeti, dielus-elus disit ben metuk jine. Hehehehe. Ya lanjut dipotong juga ki dadi telu lawang anu cilik guys. Inyong wis nyiap nak tepung terigu goreng gedang karo gedangnya wis dipotong. Langsung bae lengane dipanasna digoreng ki guys. Cemplang, cemplung, cemplang, cemplung. Lebokna kabeh sisan apa ya? Wong anu medeng ki guys. Aja kelalen di walik bes. Layangan ini ora gosong. Singkat cerita baik gedang goreng inyong wis matang, wis kuning keemasan. Tada!